Ayo. Ajar, Le. As. Pajak. Balas. Mukul terus, Le. Le. Lu. Doa apa, no? Anaknya bom, Le. Untung kita mah. Yang ora. Ora apa-apa. Iya. Prajurit tenan. Atrimo bocah cilik nduk wong tangan tengno. Saiki kowe wong papat maju aku. Tahan, Tenggol wis. empok. Ger. Laju. Aja. Secret kamu suwe. Sentimen, nasi gede mau ngapain? Mandarin. Tenang dong, gue setek sih. Ayo, tak hitung kok kene dong. 11. Gue ku pindah iki. Piro? 11.
Sebelas ya? Sebelas ya, Bu? Bentar. Oh, sebelas. Sebelas. Adik kuat. Sebelas ya? Coba dong. Ayo lah. Kayak apa Bu nak ngeluar? Sebelas ya? Turuti lo ya. Piro? Orang kaya mantu. Piro duluan? 50 Jen. Ayo, Ujini Dino. 5. Nggih. Tak hitungi dong. 1, 2, Si ambruk. Aku ora bisu. Nanging aku mau jalan bukan. Jangan buka. Wes, sing karepe piye? Loh, malah tekok kuwi. Lah sing mbok karepe ngangkang. Lah. Kudu aku. Lah sapa Wong di. Tujuh bro. Sing ngantang wong binang. Bakal tak taike siji pokok siji. Monggo. Takno, Prajurit kawijen nanging sesumbare rapahan. Sing dikek bondo donya iku apa? Lah, sing monggo Kowe ngenyek to? kuwi apa? Ayo arep apa kowe? Ngenyek kowe. Tenono sawetara. Kon ngenteni. Apa ngopo? Apa wae dhewe iki kurang penggawean kok kon ngenteni ngumpalaken. Lho, kok kowe sing metu? Lho, ya kok kowe metu iki piye? Sing metu sapa? Wong Jawa. Lho, komso. Prajuritku siji aja mbok gugu. Lah, Prajurit stres. oh, iku mau. Iki lho sing waras. Iku mau gawe. Tidak mau. Apa mau? Dol iku bang opo? Loh. Oh ya, oh, ngene sudah biasa. Dol, hati-hati. Hati-hati lah digubel. Sawangan. Isih nduk bacutne anggonmu ora sarujuk karo ratu ing tunjung. Aku tetep bacut. Bacut, yen kena ndak elingake, kowe becike manut bakal mukti urip. Yen aku ora gelem delingake piye? Ora gelem tak elingake. Oh,
kon mati papan kene bae. Ayo, ojo mengsumbar teh kudu jupuro, Ora ono dinane wong mati saka paling tangan. Banjur piye? Ayo, isan iki sawen bakal kawujudan aku, Sabtu. Ya. Ditampani Aji Tahu Jalan mulai. Ayo. Ojo seneng hatimu, Piye? ojo bunga hatimu. Lho, lah banjur piye karepmu? Wong Tunjung Pura ki sugih ilmu, Yo, sugih kanuragan. aku Nek percaya. ibarat wong binangun, Piye? tak ibarat kulit kacang. Maksudnya piye? Tak pateni kowe iki. Kulit kacang ku maksudnya piye? Ora maksudnya bakul kacang, kacange dipangan kowe sing dadi kulit. Oh, cai sampah. Padha karo larang. Aku awake dhewe sing padakno larang. Iya, Cacah kaya wit jedak. Oh, Ada nek. Siap, baik. Hati, we hati. iki si kacangan kuwi nggih. kuwi sumbermu kok kaya betet sewu. Lancar anu Ora ada. Cabut. Oh, pita dulu, pita dulu. Wis dibuat-buatno lele. Bakso yo le. Rumah sakit ada. Syatra, Jabur. Ya ojo le. Ditek. Dino wis urip. Bol ora iso pindah. Ayo. Tiwas aku sumbar. Omong aku koyo watu didamke. Negar geger. Barbarane kaya apa? Galane dhewe brodol susih. Lah mulakno. Ning aja kuwatir. Binangun kuwi negara cilik. Terus dideki rame-rame. Merah-merah mana? Kowe lan aku manunggal dadi sawiji. Ora usah kesuwen. Ayo. Wah!
Sakoron Sundoro miwah Sundari ingkang maksih butuhke panggula wetak. Tamtu winengku sawijining priya boten kirang-kirang upah iso. Apa kang sira ora kepengin momong warga besok yen Sundari pinanggih jatuh kalah. Ora ana pigunane iki. Sing dikono. Ing kepastian iki sira banget piguna. Ora panjenengan kae rambut aku. Sangko aku ya. Tanggung jawab. Najan kok slira ora matur kaya mangkono. Menapa kepareng kula badhe mungkin ayomi lan nggolak putramu sakloron Sundari. Aku rasa pengen promo. Wong menawa perkara nusukake kan slira lain iso. Aku cawuhe bakal ngomong putramu sakloron Sundoro miwah Sundari. Ayo ngono sawetara jagali panjenengan kanjeng. Lawan jangan koyo pinaringan ojo mungkus koyo ngono Sampun mboten kiat malih Kang Mas. Sare ya kerja. Monggo sare Kanjeng Ibu.
kita lan nilaraken putra iku. Mengayom. Dengan panduk panjuping Bathara. Pati lan urip kuwi mesti ora kena dienggan. Piye sekani ibumu aja nganti kuwe banget-banget. Entuk musuh kekes ati. Mila Dongake Sukmani bisa katampa dening jangan. kasih kepengin cedak lan penting. Ayo padha diruk ayo. Kaya dene ibumu yen tansah bekti setya marang kamu. Apa rumangsa kasepet sapuse ibumu ninggalke Rama. Ampun ngendikan kados ngaten Rama. Semanten ugi kula Saudara-saudari, pemangkinipun kula kuwawing kula wentahan kadang kula nyuwun tresnani. Kamatku Kanjeng Ibu sampun kapundhut marang panguwasaning Gusti Rama. Bedari ngejawantah watak lan kajiwane ibumu anggone gula mendah putra satara lati marang Kanjeng. Sampun Iya. Iya. Sopo kaya ngono ta? Namun kemawon kula diputus sinuwun Prabu Tejo. Diutus panjenengane ing sinuwun. Diutus apa sene? Tunjung kula menika nembe kemawon wonten tuwa. Tunjung Pura tuwuh peperangan. Sapa ingkang wani lawan Tunjung? Ingkang dibutuhaken Adipati saking Adipati Binangun. Oh, lajeng panjenengan yur kabulusanane pendhianipun para nayaka Sentana padha ora kuwawa nang dilangi kordane Adipati Binangun. Yur ngesor dalem dawuh ingin supaya aku maju menyang payudan. Ya, Senopati pancen kewajibaning prajurit tuhune kawuananmu nembe wae aku kesusahan sebab Nyai Patih lagi wae seda. Ananging amarga iki kewajiban kudu bisa milah-milahake kapribaden lan negara. Rene negara mbutuhake aku. So kuwi sawetara aku bakal ninggalke kepatihan. Nuhuni dawuh pangandikaning ing sinuwun berat ratu ingkang tuwuh ana ing kraton Tunjung. Ndara Sundari kuwi nang dalem. nyuwun sewu arep budal. Katen ben kemawon kapilar Iki kewajiban. Kewajiban Rama kudu budal perang. Sebab para nayaka Sentana ora kuwawa. Ngilangi pepeten ingkang dunung ana ing kraton Tunjung. Kuwatir. Jalaran peperangan niko yang boten pikantuk kemenangan menika kawon Kanjeng.
Iya, sedaya pangandikan Ki Ajeng. Keparing Gusti Patih kula nyuwun pamit nggih. Ora susah duwe rasa rangu-rangu. Rama iki prajurit. Upama Rama sedo menyang madyaning peperangan. Kuwi dadi kusumaning bangsa. Bombong atimu. Yen ramamu kuwi dadi pahlawan. Ya, Ning ngomong kula boten kepenginaken menawi kula katilaraken Rama. Kula pirsa arep darbe panganepunek apa? Lho, Rama bakal budal perang. Mengko yen Rama entuk kemenangan, kowe tak pundhut ki apa? Kanjeng Rama, yen to panjenengan menika kados mengaten. Iya. Nanging kula menika nyuwun ibu Rama. Oh. Jadi mengko mbok menawa Rama menang, kondur nyang kepatihan, Kang Slira nyuwun digoleki ibu. Iya. Muga-muga apa kang dadi panyunah Rama bisa mudane. Mongen kadangmu ing becik. Aku tak mangurah perang mungsuh lawan Adipati Binang. Ingkang atus-atus Kanjeng Rama. apa Jeng? Sambal-sambal Kang Mas. Panjenengan menika pun dawuhake waspa malih Kang Mas. Apa kleru kalamun pun Kakang tawang-tawang tangis Jeng? Boten Kang Mas. Selagi katinggalake Kanjeng Ibu, bareng sinang Kanjeng Rama tindak ana ing medan loba. Ing mengkune yen ana kedadian sing ora ana iku galipun Kakang lan sliramu. Apa ora padha karepun Kakang kelangan Kanjeng Rama kengken jiwa raga lan ragamu iki aja. Kang Mas Sundara, kula ugi gadhah raos kados mengaten. Nanging Kang Mas, prayoginipun monggo-monggo sesarengan memuji wonten ngersane Yang Widiwasa. Mugi-mugi kemawon Kanjeng Rama menika pikantuk kemenangan. Yen kaya ngono iki ajeng, ayo ana ing sanggar pamujan, muga-muga pun Kanjeng Rama bisa menang, bisa gulung ana ing ndang. Monggo-monggo Kang Mas Sundara. Gusti Patih Jaya Wiguna iki anggonmu gawe kisuh ana ing kraton Tunjungpura kagungan pangenek-enek. Mengko tak aturke nyang ngersa dalem, mbok menawa ngersa dalem bisa ngudaneni ingkang dadi punagi. Kula kinten pun boten wonten ginanipun. Panjenenganipun Gusti Patih ngrepih-ngrepih kula ingkang supados bloko wonten ngersanipun Sang Prabu Tejo Kesuma ingkang sakmenika jumeneng Nalendra tai ratu anyar-anyaran wonten Tunjungpura. Blakanipun ngaten. Kabupaten Binangun rumaos dipun wadonaken. Sebab lho rikala Sang Prabu Purbanegara arsa jumenengan Nalendra tai panguwasa wonten ing Tunjungpura, negari Binangun boten dipun paringi pekabaran. Dinane dina apa, wektune jam pira. Ora ketang pripun Binangun niku jarene isih kabawah perintah. Peranganing saka guru
ning yo gene kok ora diweni pekabaran. Disepeleke. Melek kula niki jejering menungso. Nek rumangsa dikiwake mesti kemawon pingget ati kula. Loh, tok. Iya, Dimas. Nggih. Iki mung bab kamardikaning jiwa penggalih. Ateges perkara ingkang cilik. Yen nganti nuwuhke peperangan. Iki panjenengan tak aturi menggalih. Tunga lan badine. Perang kuwi wengis. Ingkang menang ana bebanten. Luwih-luwih ingkang kasoran. Monggo Dimas. Tak aturi menggalih kanthi wicaksana. Disirep bae peperangan ing antarane Binangun miwah Tunjungpura. Rekayana Patih Jaya Wiguna ibarat sega wis dadi bubur. Akeh bebanten lan pangorbanan merga saka kejeming perang Binangun lan Tunjungpura. Apa aku kudu nyandhet bab perang iki? Ora. Yen aku durung bisa melehake Prabu Teja Kesuma, luwih becik aku selawase ora dadi bupati ana ing Kabupaten Binangun. Yo, yen kaya ngono, cetha wis kok dodo. Ora bakal kok ndake anggonmu darbe kekarepan wani lawan Kraton Tunjungpura. Kawuninganmu ya Dimas. Pun Kakang Rekyana Patih Jaya Wiguna pinaringan Purgawasesa sawutuhe. Yen pun Kakang Jaya Wiguna ora bisa ngendarat Adipati Binangun, tantu aku bakal nampa duka saka saudara. Yen sediamu maksa kepengin darat kan aku kena nanging nyiris kumludung sirahe. Ayo, Sasra akeh ing papan wis padha ya. Pangalos.
Sasra Kesuma wektu dina iki lagi wae mbalela. Ana ing negara negara Tunjungpura. Mongko nggih Retnawati. Perang Kadipaten Binangun lan Tunjungpura wektu dina iki durung ana kerampungan. Uga tindake ramamu tindak perang ingkang wektu dina iki ramamu durung ana kondur. Rasaning penggalihe ibu rumangsa tratapan banget. Aku kuwatir Kakang Sasra Panci kula yakini Garwati nganti kejadian patu pusaka kaya ngene Kakang Sanding rakyat yang Tunjungpura dipun limpe ing model ing garwa ibune Sasra Kesuma Retnawati Retnosari lanjut durung jajak mungkin makan wonten ing panti pusaka mantra rama Saya boten jajak. Kajeng masakan punarbanipun model kula langkung piye jek kula langkung Yayi Rukmi. Aku nyuwun pangapura. Nganti ana prastawa Rajapati amarga jeneng perang. Kuwi yen ora mati dipateni. Yen ora mukti tamtu mati. Kuwi prajurit perang. Ingkang Raka wis ora wali tak emutke. Aja nganti dibajut-bajutake anggone wani kelawan kraton Tunjungpura. Nanging garwamu meksa mula nganti tuwuh peperangan. Saka kuwi luwih prayoga katimbangkeng slira kaijenan dumunyung nyang Kadipaten Binangun. Tamtu wae luwih prayoga tak sowanke menyang kraton Tunjungpura. Bakal entuk pangapura saka Ngersodara. Patejaya Wiguna. Bareng wektu dina iki garwaku Kang Mas Sasra Kesuma tumekaning pati merga saka tumindakmu ingkang kejem. Njur ing kene kowe tumeka ana ing dalem kaputren Binangun kene saperlu. Kowe bakal mboyong aku ana ing negara Tunjungpura. Saperlu aku bakal kok suwunake pangapura. Sudi apa?
Njur apa pigunane aku manut kowe kok sowanke ana ing negara Tunjungpura? Yen ing wektu dina iki aku kepepisahan marang Kang Mas Sasra Kesuma. Patejaya Wiguna ngertenono. Ing sawise garwaku tumekaning seda merga saka tumindakmu ingkang kejem. Pancen atiku ora nrimake. Aku rumangsa serik banget karo kowe Patejaya Wiguna. Mula senajan to ing kene aku mung wujuding wanita. Wis wajib yen aku bakal sabela sedane garwaku Kang Mas Sasra Kesuma. Mula tiwas kebeneran. Yen ing kene Patejaya Wiguna tumeka ana ing dalem kaputren binangun tinemu marang Rukmini. Padha karo kowe bakal soroh pati menyang tanganku. Ayo dibuktekke. Yayi Rukmini. Kowe apa aku? Aja ngendika kaya ngono. Ya kene apa? Senajan aku wanita, ning aku bakal sabela marang kakek. Wanita kuwi swarga munut, neraka ora katut. Yen ana mulyane kakungmu, Kang Slira bakal nempil kamukten. Nanging yen ana kasangsaran, luwih prayoga. Kang Slira mukti menyang kraton Tunjungpura tak suwunke pangapura sebab Kang Slira tamtu wae ora ngerti kekliwere lelakon peperangan ing antaraning Binangun lan Tunjungpura. Patejaya Wiguna, apa pigunane aku urip mukti? Aku urip kepenak ana ing negara Tunjungpura ning ento kamuktenku, kamulyanku kanthi ancek-ancek wangkene garwaku Kang Mas Sasra Kesuma. Mula kanthi kuwi ora perlu dadak kowe ngeman marang aku. Ora perlu dadak aku kok jak sowan nyang negara Tunjungpura, perlu aku kok suwunke pangapura. Reneng aku garwane musuh. Ora perlu dadak aku kok eman. Aku lila mati saka tanganmu katimbang aku kok sowanke Kang Slira ora welas. Ora ngeman putramu. Kang wis wanci akhir diwasa. Sedhela meneh tamtu diwengku marang priya. Yen to pancen kowe ora manut kelawan aku, tamtu bakal nampa pidana saka ngersa dalem ingkang sinuwun. Aja meneh kok aku mung cukup dipidana. Dipateni wae aku nrimo. Oh. Aku lila mati saka tanganmu Patejaya. Wangkal. Arep bela pati sedane garwamu. Pancen bener. Oh. Aku bakal nglabuhi Pancen. marang sedane Kang Mas Sasra Kesuma. Ayu tenan. Mergo ing sawise aku ditinggal seda marang garwaku. Heeh. Aku nyang Kadipaten Binangun kene wis ora ana tegese maneh. Apa pigunane aku urip nyang Binangun yen aku wis ora bisa sesandingan marang garwaku Kang Mas Sasra Kesuma. Mula ora perlu dadak kowe kesuwen kokean omongan. Ayo tegake aku. Oh. Aku patenono, aku lila mati saka tanganmu. Yen pancen wis ora kena tak eman, kepeksa. Ayo, aku patenono. Patenono Jaya Wiguna. Ayo. Ayo. Ayo aku patenono wae Jaya Wiguna. Aku njaluk mati saka tanganmu Jaya Wiguna. Aku patenono Jaya Wiguna. Patenono Rukmini Jaya Wiguna. Ayo. Ayo, aku bojone musuh. Ora perlu dadak aku kok eman aku wis lila lair lan batin. Yen aku mati saka tanganmu Jaya Wiguna. Rukmini, Bulan mentara Paman. Kang Slira ora sida tak percaya. Kawruhananmu aku kelingan kelawan putraku Sundari. Rama mangke menawi kundur perang pikantuk kemenangan kula padosaken ibu inggih Rama. Ketone Kang Slira Rukmini kuwi patut ganti kalungguhane garwaku ingkang wis seda. Momong putraku Sundara miwah Sundari. Saka kuwi wong ayu saiki luwih prayoga apik-apikan kowe tak pek bojo. Aku bakal kepek bojo. Ora sida tak pateni maneman wong ayune kaya ngono kok dipateni. Kang Slira bocah cilik. Aku ora kelangan. Ora perlu dadak Kang Slira melu-melu perkarane wong tuwa, melu nyampuri iki. Sakmutuwe ibu ingkang bakal tanggung jawab Sukrawati.
Wiguna. Lah kok kepenak banget uripmu. Rekoso Rukmini. Aku ngerti. Anane aku kelangan Kang Mas dadi pati sastra Kesuma. Kuwi amarga saka tumindakmu ingkang kejem. Aku dadi rondo. Ditinggal sing Kang Mas sastra Kesuma. Kang mateni kuwi dhewe. Bareng ning kene aku ditinggal sing Rukmini. Kowe aja kaya dene wong edan dina bulan. Kok menika jenengan ajeng Ora perlu kowe dadak ngalenggono marang Rukmini. Nanging tetep aku ora sudi dadi garwamu Jayawiguna. Saya katon amah Muga-muga selawasing urip kaya ngono. ora iso boncengno kowe. Sapa sing tak boncengke? Ora sudi. Lah wong nyawang wae rumangsa blenger. Aku macokke. Lho kok malah tembungmu aku arep boncengke. Ugi lokang mangsa
maloso. Setetes bokok setetes. Ketitesan toya wareh kuwi bisa pingget ning yo kene. Kowe atining wanita. Wanita kuwi alus kajiwane, alus bebudene. Ndak rerimu, aku nyuwun kawelasan supaya dadi gantine bojoku kang wis mati, Gulawentah putraku Sundara miwah Sundari. Nanging kowe puguh ora kersa wong ayu. Rumangsane. Bola-bali kok ngalem bono rumangsane. Pancen aku ngerti. Yen wanita kuwi kudu tumindake alus bebudene. Ning yen wanita kuwi mau ora kok srek-srekke atine. Kowe kok ora ngrumangsani yen atiku kuwi lagi wae kok gawe gelo. Atiku kok gawe lara mergo aku ditinggal sedo garwaku kowe kang mateni. Yen ing kene aku njur manut karo kowe aku dadi bojomu. Kuwi jeneng aku wong wadon kang ora bisa sabela marang kakungku tak kandhani. Amarga kuwi supaya aku bisa nambah rengkaning atimu. Amarga kegelan ditinggal sedo kakungmu, kang slira tak pundhut garwa, mengko nyang kepatian tak muktekke nyuwun apa wae tak paringi, waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan wong ayu rukmini. Aku moh arep kowe ngemis-ngemis katresnan karo aku saben dina. Ning atiku setitik wae ora duweni rasa tresna marang kowe Patih Jaya. Kula gelem kene tak elengake. Ora weruh yen aku iki bagus. Biyungku, ibuku, biyen ngudang-udang anakku Jaya Wiguna sing lanang-lanang dhewe, sing bagus-bagus dhewe. Lho iki ibuku. Lah kowe kok ora gelem ngarani aku bagus? Bareng kowe takon, apa aku kira kurang bagus? Aku kok njur kudu guyu. Kok kudu guyu piye? Lho lah wong rupamu kaya ngono kok kandha kowe iki yen bagus. Iya. Lho, tak kandhani Patih Jaya Wiguna kowe aja ngendel-ngendelke. Kowe aja gegeden rumangsa, aja duwe penemu yen kowe iki bagus rupamu. Kowe iki wis ora kumanan bagus tak kandhani. Iya, apa kaya ngono ya? Tenan. Lho rupamu wis kaya pasar bubar kaya ngono aku yen bagus. Kowe iki bagus tak kandhani rungokke. Jaya Wiguna. Kowe iki pancen bagus. Bagus. Ning kowe iki bagus-baguse wong sak kebon binatang. Oh. Wuru kowe iki. Lho kok wuru? Yen ngono aku kok tandingke karo lutung. Lan liya-liyane. Pancen kowe iki kaya lutung, tumindakmu kaya dene kewan tak kandhani. Ora bagus nanging rak lanang. Aku ora butuhke lanangmu. Sing tak butuhke mung bojoku Kang Mas Sasra Kesuma dhewe. Wong wadon ki sing dibutuhke rak kakunge to. Amarga lanang to. Lah iya, mergo kakunge, mergo lanange, ning yen aku bisa tresnani kowe. Lah yen aku ora tresna karo kowe, kanggo apa? Upamane aku bagus sugih, ning aku ora lanang, apa kowe iki? Aku mau padha wae. Kowe kakung, kowe lanang sejati, kowe lanang cilik mula, aku ya ora sudi. Apa? Ora mandi. Ora mandi. Ora mandi, Bu. Mandi dibrajek lu mboten bakal mandi. Digeke menyang. Ora percaya. Wong Jaya Wiguna tuminggake blasar kaya ngono kok arep guna-gunani wong Sirolah datolah sifatolah. Piye? Amarga saka panguasane ngalah. Terus Welas asih Rukmini kelawan aku. Jaya Wiguna. ora percaya. Buktekke yen aku mengko katut karo kowe. Mak, kowe aja kurang ajar. Tak obong lho kepatian lho. Kok diobong? Ben mati bareng-bareng. Kowe mati, aku mati, anakmu mati. Ayo. Tak obong kowe, ayo. Nggih. Ora ngono. Lho kowe iki menungsa kok gokan pola kaya ngono. Lho. Golek dhuwit Wis kok pateni. Aku kok pundhut garwa aku moh.
dalem kaputren Binangun kok malah arep kok apa? Lah yo, Kowe iki arep urip dhewe. yen ngono kowe apa, ora Kowe? gelem tak pundhut garwa, mati bareng-bareng ya ora apa-apa. Dan iki tak obong ora ana sing ketulung, kowe, aku, anakmu dadi angus. Rampung perkarane. Piye? Kowe ayo. Njaluk bebono. Sek. Kowe aja tumindak kejem luwih dhisik karo Rukmini apa dene anakku Retnawati. Tenan? Hah? Yen aku ora manut karo kowe dalem kaputren Binangun kene bakal kok Kajaba tak obong. Sek. Kowe uga tak pateni. Aja. Sek. Ibu, Lho nyuduk kok milih-milih. Liyane kene ora bisa ngono apa piye? Dhuwur ngisor atos. Terus sing Golek sing gembuk. rumangsamu. Sing Ayo. atas kowe moh sing Dan gembuk, paringi sing jawaban aku wong ayu. Ben lega atiku. ngene Patih Jaya Ah. Wiguna. Bareng tak pikir tak rasak-rasake yen ing kene aku ora manut karo kowe rasane kok aku iki kleru banget. Baru banget to. Katimbang aku dadi rondo. Heeh. Heeh to. Wayah adem-adem kaya ngene. Lah iya. Yen aku sare mung cukup karo putraku Retnawati Kademen dhewe. kowe yen ora ana. Katimbang aku kademen lak luwih becik aku ora Iya. kademen. Mergo aku mengko mbutuhke singep. Mongko biyen singepku Kang Mas Sasra Kesuma wis tumekaning pati. Iya. Saiki aku bakal golek ganti, Kaya golek ngono. ijol. Patih Jaya Wiguna kang bakal tak nggo ijol kanggo Waduh, singep. yen ngono kowe gelem karo aku. Mengko dhisik sabar. Kowe aja kegedean rumangsa. Heeh. Bareng kowe arep tak nggo singep gantine Kang Mas Sasra Kesuma, kok njur kowe gelem njur arep nubruk aku. Iya. Isih ana teruse entukku. Maksudnya piye? Patih Jaya Wiguna. Heeh. Tenane entukku kaya ngono kuwi mau lahir lan batin. Aku kuwi ora nampik katresnanmu kuwi ora. Heeh. Nanging satenane aku mung nodi. Oh, Kira-kira Patih Jaya Wiguna entuk tresnani Rukmini kuwi tenanan apa ora? njajaki ati. Iya. Waduh. Ning buktine aku wis ngrasakake dhewe. Yen nyata-nyata Patih Jaya Wiguna entuk tresnani marang Rukmini, entuke bakal mundhut garwa marang Rukmini kanthi tenanan kaya ngene. Katresnanku utuh marang Kang Slira wong ayu Rukmini. Iya, aku percaya. Mula kanthi kuwi Patih Jaya Wiguna. Heeh iya. Ing kene aku sago dadi garwamu. Ning sadurunge aku dadi garwamu, aku kok boyong ana ing dalem kepatihan. Aku duweni punagi Patih Jaya Bebon. Wiguna. Bebon. Iya, Bebon apa sing kok kersakake? wis aku. Iya, sagu. Sawutuhe tak sagu. Panjalukku sepisan. Heeh. Kowe ngerti to? Iya. Yen aku duweni putra sawiji Rukmini. Oh. Retnawati. Heeh. Retnawati ditinggal sedo marang ramane ateges dhewekne ora duweni bapak. Iya. Yen aku gelem dadi bojomu, panjalukku, Retnawati iki mengko rengkuwen kaya dene anakmu dhewe. Aja kuwatir. ngerti kok beda-beda. Aja kuwatir Rukmini. Mengko tak rengkuh kaya putraku dhewe. Ora tak bedak-bedake Sundara, Sundari, Retnawati. Kuwi putraku dhewe, putra ing dalem kepatihan Kraton Tunjung Pura wong ayu. Ora mung cukup kuwi, isih ana maneh. Apa meneh? Leker genthonge dalem kepatihan. Iya. Sak isine kabeh panguwasa nyang tangane Rukmini. Waduh. Babondo donya arta apa dene putramu Sundara lan Sundari panggula wentahe mengko nyang tanganku. Kabeh dadi tanggung jawabku. Piye? Iya. Amarga tresnaku marang Kang Slira. Iya. Tuhune rumangsa kabotan. Aku kuwatir mengko yen bondo kok kuasane njur aku tak tikok tinggal mlayu njur kuwi. Kowe kabutan? Ora. Yen kabutan. Iya. Ora. Lah iya, rumangsamu.
golek wong wadon kaya Wah, ngene. angel tenan. Lah, Lawan perang. Lah iya. Upamane kok perange ora menang, ora ngentukke Rukmini jare. Kowe tak tinggal minggat ke Waduh, mati aku. Golek liyane ora ono. Lah iya mula kuwi penjaluke Rukmini Iya. ayo dituruti. Wis ayo diajeng tak boyong yang dalam Tenang kepatihan. ya. Heeh, heeh. Panguwasa nyang dalem kepatihan sak wutuhe nyang tangane. Iya. Panjenengan ora melu nyampuri. Ora. Kabeh wis dadi panguwasane. Heeh. Ayo nggih. Ayo. Ayo. Aku rumangsa kasempet banget. Jane Kang Sundara iki lagi tindakan ana ngendi to yo? Lho, Kang Mas, Rasan kalaupun kakang. menika leres Kang Mas. Rumaos kula menika kasempet sanget kita mboten wonten panjenengan Kang Mas Sundara. Pun kakang ora maitu. Yen lagi kaijenan diajeng Sundari, mestine tansah menggalih lagi ngopo Kang Mas Sundara. Aku ora maitu. Sak tindake Rama kang mapakake perang. Tanding lan wong binangun mbok menawa muga